anu iki. Nang hitunganmu nang iki kok ya. Hitungane ning kan jumlahe anone tapake mapura ning gambar jenenge kata apa. Tapake tak dulu lho, Sak. Pilih apa? Gak ada aku gak iso ngelap aku. Oh iya nang anu kok iya. Gak TikTok. Lha iki nek iso mindah anu kuwi nang TikTok. Kutahe kok tak telepon kan nek ber jam 4 bulan. Iki kan kok rolas tok. Oh iso. Rolas. Ya ijen iki. Kemo ngarep yo ngusapi yo. Dadi rezekine. Iya ya aku kon sapi ngarep kok. Iya. Liyane kuwi gak nang sendiri. Bidang iki kuwi rasane koyo dadi rezekine. Ijen. Ana sing tak potong ya blur. Rolas kok ngarep garap dhewe nak. Mas Darmo. Ngarep garap dhewe. Hah? Rolas. Sana. Sing gede yang itu. Berarti kan si loro telu empat lima enam tujuh lalu Wis dilek wae iki. itu jelek kan kamar sih kan jelek sih yang penting iki pager iki ya kok Tadi. kan pager iki cilik wae Wis karo iki gitu iki cilik kok iki pager kok kate iki kok tapi ku sana ndi siji loro telu iki cilik iki yang iki gede. iki gede kok iki cilik kok gak usah dipae iki nah lu wae kolam cilik iki buluan ngono kok ciro lu 4 0 6 gitu baru sama 10 11 ya 11 iki jane iki pager iki wae cilik ora apa tapak kene ning kene tapak ora tambah 50-an lho iki kan pager iki ini Pokoke tapak kabeh sertifikat iki. iya tapak ora tambah cilik iki tapak iya ini cilik kene 50 to bilane Masuk. Bu, sing dipasang iki. Iki ora. Iku iki pasang orang kok kamu nang le usaha. iki Ning kata kata iki heeh Lah kok pas ini kan nongol kan iki nongol, kan iki nongol. iki pasang orang naga iki ana lawang to iki tapak Sing ora emper kan iki lho. Emper yang butulan ngalor. atape kan bebas ya atape padha karo iki Nek kene kan iki renge kita tetep nang iki ora ketara pasang iki kan belutan kan kapan reng. karena atape bebas nih kan gak usah elpo lah jadi kan los Kelas. emper kan mereng kan sing trap ngarep to dulu 11 mah ya Kelas. Ciro lo 4 mau 6 tu 8 sama 10 10 iya 10 masih cilik Sing cilik siji loro. iki gede kok siji iki siji tok Siji kene iya iki karo iki heeh telu iki gak sawe ngoten iki nak iki kolom iki kan kolom ada sebelum numpang kolom ora masalah ning kolom. iki kolom nanggon slop wae kolom 10 bisa 8 persegi gitu iya kita baca cilik sing gede 10 ya Iya. Bisa ketan iku ya 50-an ra apa-apa. Wis 10 kurang kok. 10 kurang itu pira ya? Kilo. Yo wis tak